Ken karo sira toy. Cinta Orang Kuasa, karya Mas Didit ganteng. Makasih untuk ya di situ aja dulu. Akunya lagi Matur meresapi. kesuwun Mas Toing. Gimana sih komando yang sebelah situ? Setiap sujud tak
berada di Lover Cirebon, Subang, Indramayu, Majalengka, Cirebon Timur, Kuningan Timur. Bapak Gibran, Azhar Bos Korea, Pak Ansar, Arif, Bapak Evan. Kula manusia biasa, ora duwe kuasa. Senajan cinta mati, ora bisa nyawiji. Arane sampeyan siji sing tek sebut ning doa, muga bahagia maringi najan blik karo kula nalika cinta wis bertasbih kula mung bisa pasrah diri najan raga beli bisa duweni asal mata bisa Dure sajadah sunawuraken doa kanggo sing tersayangi najan tanpa duweni cuma lewat doa seperti cinta karena sun sadar bisa berdaun ramah. Spesial buat semuanya. Arif, Arif. Bapak Gito, Kula manusia biasa, ora duwe kuasa. Senajan cinta mati, ora bisa nyawiji. Ya Allah, Adidit lagune. Arane sampeyan siji sing tek sebut ning doa, muga bahagia maringi najan blik karo kula nalika cinta wis bertasbih kula mung bisa pasrah diri najan raga beli bisa duweni asal mata bisa Dure sajadah sunawuraken doa kanggo sing tersayangi aja tanpa duweni Sang sopan. lewat doa seperti cinta karena langsung sadar
papai kita, papai langkah mendung tapi udahan kayak gluduk ning wayah ketiga sampean nyiptakaken pesta perkawinan larang bos endog, Mbok. Ang Ajis. Halo Ajis, bos endog. Kedelengane ku ruwet temen sih jalku lagu iku tamu kondangan bae. Iya bener, Mbok. Mung dadi mantan je lagune. Bagja diri. Iya betul. Ang Ajis sabar Ang Ajis. Sabar ya Batina. Yang punya tamu kondangan. pernah terbayangkan waktu ku nerima undangan karena arane sampean ada fotone kakak arep pengantenan. Sabar ya Ang Ajis. Bisi dada di jodone kula sing jaga batur sing duwe jalin hubungan karo kula yen sampean bahagia kula sing larang. Spesial buat yang lagi nonton semuanya. Ayah Bintang, Kang Oplet, Abiu, Bayi Dilah, Mbak Heni Geting, Devi, Mama Amel. Sabar ya Ang Ajis ya. Mbak Reni. Buat member-membernya Mbak, terima kasih yang sudah berpartisipasi. Langkah mendung tapi udang kayak gluduk ning wayah ketiga sampean nyiptakaken pesta perkawinan larang Ayah. pengen janji arep temenan nyatane cuma kanggo dolanan sekian kula mung jadi tamu kondangan tega diriku lamun dipandang sebelah mata. Bisi dada di jodone kula sing jaga batur sing duwe jalin hubungan iya bener karo kula yen sampean bahagia
searane sampeyan ana fotone kakang arep pengantenan. Ya Allah. Bisikane jero bati blimunita bisun yakin kegawasi liring angin nambani kangen sing dingin. Kanggo wong bedulan.
aja kegoda Dede Risti. Spesial buat member tercinta. Buat Mbak Lili Eti yang punya Hongkong, Mama Clara yang punya Surat Hai, Mbak Nini Yolanda, Ya Yunur, Kakak Nono. One memang bunga, soane memang senang, tapi nih batin rasa berat lakonane. Asik Lili Eti. Pisang tanduk goreng Bang Alfian Gebo. Ning perantauan lara ora dirasa, rasa kangen terpendam cuma ning angan-angan. Spesial buat Bos Yudi, Bos Bima, Kang Adip Somplang, Bos Toto. Grup Gedang Bonteng. Teh Kokong. Ayo Mama Amel Gebo. Sun jaluk cuma siji, kakang ning kana aja gawe kecewa. Nen kamera aja nih kita aja ngembok khusus luar aja nih kita. Sun ngarep kakang setia, Wasik. setekane kula ajak kegoda kembang
Bima, Mang Adip Sontang, Bos Toto, yang punya toprak, Tekokom, Bos Nana, Papi Agoy, Bos Agus, Bos Agus. Sun jaluk cula siji akan nikana aja gawe kecewa. Sabar ya Kang Bos Siti. Onok Siti sabar. Sunara kakang setia setekane kula aja kegoda kembang kemangi kula rela mangan demi lagi katone memang hubungan sawange memang seneng tapi batine rasa berat ngakonane. Jaya Excel, Mama Jaya Excel. Ning perantauan larang ora dirasa rasa pendem cuman di angen-angen. Yeay. Deh, aja kegoda ki ciptaannya siapa? Ciptaannya Om Kyuban. Jangan lupa di subscribe channel Diana Sastra Official.
Sal Kembang saya coba ya. Lagu Masa nambang dawa? Gak usah mbak ada. ada kadang-kadang kangen. Buat yang kadang-kadang kangen aja. Yang suka lagunya aja ya. Kanggo sing pernah teka gawa cinta, kanggo sing pernah ngisi atine kula. Apa kabare sampeyan lawas ilang sing pandengan, ning kula apa wis dikelingan. Lagunya Ayam Bulat Bang. Kangen tak terbalas. Oh, aku tak terbalas. Mas bisa sih ya Allah. Ulang aku kadang masih kangen, ning ati masih duwe rasa dedemen. Tapi sekian sampeyan Milik Nadine wong liyan. beli pantes sun ngangeni sampeyan. Kadang-kadang kangen. Tapi jangan sampai kangennya itu tidak terbalas ya. Nanti sakit. Tapi karuan si awet. Iya nggak? Arep SMS ngomong kangen, wakir diumbangi, sebab kakak sekian wis duwe rapi. Sabar om. Sabar ayah. Karena wis lawas lik kedelak, kadang-kadang kangen, pengen nemoni ning hati kaya priwani. Yen kangen lagi nekani, mung bisa deleng satu set ning Ebi. Kulang aku kadang masih kangen, ning ati masih duwe rasa dedemen. Tapi sekian sampeyan dadi milike wong liyan, beli pantes sun ngangeni sampeyan. Spesial buat member-membernya Mbok. Buat yang lagi monitoring semuanya. Ang Babon yang anak. Oke. Arep SMS ngomong kangen, watir diumbangi, sebab kakak sekian wis duwe rapi. Sakit yakin. Rasanya Rasanya sabar om. Karena wis lawas lik kedelak, kadang-kadang kangen sabar ayah. Kurang ya.